aku nak kira krono sing arep ngisroh karang kadempel, hargane bucek kan banyu bening karang kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Ha iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, la kowe, lho aku nak men sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu, dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aja aku tak omong-omongan marang omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, ya wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendro suwuk. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis konake matane. Lah kok yang ngonake aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi. Gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma njaba aku. Kok ora Bu mriku sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek wis ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius. Oh, cah edian ora. Ketoke nesu kok barang diumuk ya omah kok serius. Ning pasewakan pusana maneka warna Oh.
kuping maruto maruto mando. Sasat kadidene kecukrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manah kula ah dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika mboten panglim sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel ah ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya ya. Jagat waisaning Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sami-sami kula. Adoh saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Anggah kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patik Indra Jaladewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayandaka. Anggah. Nggih. Ah. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung drajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun Gendara. Ya ya Kakang Semar. Malah katon kepenak nggon kusuwan ngersani Kakang Nayandaka. Ya Semar. Kaya suara kurang prayoga pratane Baladewa ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayandaka. Nun sewu Kaka Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegan panana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati asung pasganipun paduka yayi Prabu namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngeso paduka yayi Prabu kadang kula ing amarta kula pundi cundhaka panglingga murda amawah kono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Darawati kawlonokno nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanen. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu. Iye Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Mandura. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara iki ya Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa sembahku ora mbok tampa Dimas Werkudara iya dasarmu apa
Apa pancen werku durung duwe keluputan? Apa pancen werku durung duwe salah tumraping Ratu Darawati? Aja kaduk ati kajron penampa, Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha priksa. Ora ana ingkang kuat nampa sembahi Dimas Werkudara, kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi diwaning Dimas Werkudara. Aja to jamak lumring titah-swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahi Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen? Sira Nyai Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahi Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang? Lak malah mbilaeni. Mula jangan tiang apa-apa itu manduk kelawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara, ora tak tompo ya mung genepi marang darmaning wong tua kelawan bocah nom. Pengestu ning pun Kakang tanpa nono Werkudara. Ora sudi. Ora sudi nompo sembah, pengestu ning Kresna. Kowe ora gelem nompo sembahing bocah nom, tangeh lamun pengestu ning wong tua daya nono haro uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nompo sembahing Werkudara, aja mengestoni haro Werkudara. Wong ngono ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara. Aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tidho-tidho penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestune pun Kakang tanpa nono. Wah nek ngono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuki piye? Pangestu ora bosok. Pangestu ora bakal mampu. Tresno nampa sembahi Werkudara kanthi tidho-tidho penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, sing ora dadi berdodi. Wis, tampanan sembahi Werkudara kanthi lega-legawane ati. Dadak kok percik kok ngopo Kresna? Kakang Prabu, nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngopo sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda kuwi sak trepe. Kuwi jeneng to nenggone tata krama lan nggone unggah-ungguh. Ngaten. Yo, wis tambanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa. Lahir batin pangestuning pun Kakang tanpa nono. Tak tampa. Lahir batin. Wis rampung. Mulai yo. Lah iya. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Kakang Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan boten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Maning Pinto, Wasi Jaladara, Anomakarasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng bule iki sirik aning pun Kakang. Lah kok disebut sak gon-gon? Mbok yo ngaturke sembah. Baladewa Kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Moko kene iki dipresani piye ayake? Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara, nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirik aning Kakang Prabu to. Mbok yo aja disebut. Kakang Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Kakang Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi ra apik lah kok bule. Bule iki sirikane Kakang Prabu. Aja tok sebut sak gon-gon. Yen sia dimuni bule ngono kuwi, tegese sia diki mirang-mirangke Kakang Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikane Kakang Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Kene leren ana kuna bule. Baladewa. Piye? Yen kowe ora saguh diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning luputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah, sarta sing nitahake kowe kena apa kowe digawe bule. Mertiyo, wong urip ning alam padhang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae, kudu ngaturake syukur marang kersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti Kakarya Jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang tanpa nono. Yo, ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggun mlenggah bule Kakangku, bila balingi meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget.
manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara Sinuwun Dwarawati kalian Sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna. Wigatosipun menapa? Ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo den. Kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan Catur Nitra kalawan ingkang abdi pun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk laporan ing sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba. Aja Kakang Semar ingkang tenanjihake lawan sawaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang puswitorum. Asiring samirana mrih tong sekar kadung ngas gandano maweh raras retnaning driya kekugek sak dulito mel mel nuwun sewu lho den wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula pendhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung-priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula pendhawa sinenggo kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengen pereso menapa to sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita kula mboten ajeng nambahi. Kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Ha nggih, syukur. Naingaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sapa ari ingkang kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel sareng sami kula tanjihaken apa to sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula saga nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel sinuwun punta dewa ingkang paring dawuh dawuhipun sinuwun Puntadewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha nalika Wanamarta sampun kababat
sarta bangsaning jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netro dados negari ning titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun punta dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpo Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayo rukun manunggal dados setunggal. Iya, bener Kyai Semar. Nah, kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing kutha Gora, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Mereka supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami mboten dipun benten-bentenaken. Lah niyating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lair ya batin. Mengkono kakang. Nggih. Nuwun sewu lho, Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati Semar ya dadi pamomong ning pengayom kali pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Pak. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ning Ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ning babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun pun para pepundhen wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah bisa ibrana picis ora sah diwenehi bondo donya ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancuk taliwanda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Mergo napa sing dipetung kali para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka kutha Gora, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutha Gora wekasan pewangunan mriku saged rancak niring sambikala jagat Dewa Bathara. Yayi kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken badhe Paduka Yayi Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka Indrawati. Namung sareng kula mijangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi keparang osak mangke ing Raka Indrawati mboten badhe kantun. Nedhi ambebantu dhateng bot repotipun pun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Sumantri nggih ingkang raka ing mandura sareng kula midhangan sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing raka ing mandura. Nedhi ambebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara prabeya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ingkang raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa nika bebasan boten saged ginggang sarikma.
inggih koko prabu matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan malah sak mangke gandeng koko prabu Ndorowati miwah koko prabu Manduro sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemanggih para Pandhawa lawan koko prabu Ndorowati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka munggo bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar manggir yen den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine iya Kyai Semar mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pengendikanipun para pinter pengendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh sik sapa wonge pengin dayuh kanugrahan sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun lah sak mangke ngaten kemawon bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babakan pacobanipun mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan ning iso ngrampungi pacoban kanugrahan menika badhe sumanding Ndara sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin nawang sesongko nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadyo ong kurdo kurore kagiri-giri ronang guna magawya gelari rawang-wang ong dere ngantos maripun samaya bal wacana Kilurah Semar Bodrono Yambabar kinampi nggih nata ing Ndorowati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma miwah sangganing para Pandhawa jangkep ing samya mapan wonten ing Karang Kadempel dadak sakoleng mangke gedher madaning padukan Karang Kadempel samya alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa menggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukan Karang Kadempel derajat-derajat tanpa subasita karya cingak kang samya mlon mangkono bae para kawula kanca biyak-biyak ana daya nggih dalu-dalan sinong wati sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut tambrakan Awito dedenceng-dencengan blegek kugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuan mongko miyak saking kawulaku sing padha sebo ning padukuhan. Nala gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok koncane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takon ana apa Bagong kuwi? Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le?
Oh, cah edan lho. Bagong iki gugah kuwi. Wer-wer. Eh. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku kowe nek jejer iki males e. Ora gek limbukan-limbukan. Wah, kok apa-apa kok limbukan ora. Oh, jagongan ro piagung-piagung iki kaya rasane iki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa. Lelakon neng desa nganggo nek nyaut malah kleru. Eh, Bagong iki kan camudu. Welo. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu ning udu, udu. Udu kae rambuté abang kok kantaku kae. Ngawur ra. Iki wis surah disemir iki. Eh, Petruk iki kancamu dudu sanes, mulai ra tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Pigatose napa? Niki tok iki kok kaya Nalendra. Eh, iki kayane Nalendra Sabrang. Eh, sinuwun. Sampun ngenten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh, panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Oh, Jagat Dewa Batara. Ya Jagat Pangestu Koro. Wah, dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Mergo derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Kula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sebab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Eh, Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pagralun. Saking negara Pagralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendro Suwarapati. Prabu Gendro Suwarapati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih, ning kaya ngeten iki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya? Walah dal, gugu karepe dhewe. Ora jumbo karo kondange. Persasat jagat ingkang kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasaning para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar iki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujute kawula cilik. Mancen bener, kula menika wujudipun namung kawula cilik. Ah, yen ngono cocok karo umandange. Kowe wong pinter, kowe wong wasis. Kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra, Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra, Nalendra nitik kawan agemane. Eh, sampun ngantos ngaten, menika bendoro-bendoro kula. Lho. Bendoro-bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing ngendi biayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong wak keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe kowe ngacung to, Gong. Ayo meben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah nang kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi. Ndekno do cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing nang mburi kuwi. Inggih, inggih. Menika sinuwun Puntadewa, Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Kula lan niki ndara Janaka. Niki nggih bendara. Ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan caket niku sinuwun Darawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dal ora, kowe iki Semar madhep dukun apa piye? Lho. Kok madhep dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine pasti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadhetayan marang kowe. Eh, nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra, Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu, ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten
masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku lek apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya doro kekalangan, muluk dure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ana ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan ta. Wis ketok kok sampean niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampean ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel, wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe mijajangetaken sabdanipun Sinuhun Prabu Gendro Suwarawati. Ha, iki ngene semar. Malah kepasang yogya katujeng ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu rawake para Brahmana Winasih Siwa Sugata. Miyang-miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ingkang prayoga aku nglakoni sare narite sesemek Ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah. Oleh ku golek-goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula Kang Soko kuwi Semar. Prataku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pagaralun. Ora ketah amung tolong kedhe ping tetra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pagaralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pegebluk mau Semar. Kula yo. Ha meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marahi ilang pegebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pagaralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak yasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranono titian kreta kencana tinarik Kudawalu bakal tak sawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendro Suwarawati kuwi wong sugih blegedu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wene omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane jaluk pirang inci? Mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa igong ora? Wah ya iki anu e, apa jenenge iki? Harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omah Petro isih apik. Omahku wis dos. Bola-bali digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenai bapak kok. Awit ana nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah kuwi ngedolan kok ora. Eh Sondo, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol duit, kowe njaluk ijol duit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Pagaralun. Mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke taman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku. Sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak enteng ake patiku ning Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak beksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendro Suwarawati? Rawe rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur
gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus karang kadembel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak rudo paribeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut taliwanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok pengpenge meng gareng karo Petro. Endi jonge wangi kowe? Demeng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng jomeneng wae. Dene sing tok tuku kowe sarung meng Petro wae. Gareng tok tuku kowe pecis meng gareng wae. Aku blas ra tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar iki meng Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli ora rampung-rampung. Mergo kowe engko mesti blegeku gegugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro karang kadempel, hargane bucek kan banyu bening karang kadempel, aku sing ora terima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Ha iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, la kowe, lho aku ra men sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu, dapurmu genti. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ra seneng. Meneng aku tak omong-omongan malah omong-omongan ro kowe. Iki kok ora omongan karo ratu iki, ra ini biru iki lho. Wis, wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendro suwuk. Lho iki sapa iki matane gedene tak jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis konake matane. Lah kok yang konake aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo iki ya ngopo kowe iki? Wah, malah aku barang diseneni. Meneng ah. Ora ana sing ngodol cuma kejaba aku. Kok ora bum menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek sing ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuk yo omah kok serius. Aku iki ra bleng karo bandha donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tok mingi-mingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok nang kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Panjang setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disili. Upama ora disili ya wis ora san dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disili, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean mung ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit Mas ada langit. Sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dikdaya dikdayane wong isih ana sing luwih dikdaya, mung sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dikdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isi ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso. Ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pagar Alun. Mesthi ora.
Semar ki ora tau gelem diboyong nang dinti arepa dipameri brana picis Semar ki ora tau gelem. Semar ki nawis gelem sugih. Semar ki nang kayang ngono ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen utuh-utuh. Kowe dudu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kaya adikku, kaya manik moyo, aku ismoyo. Kaya adikku, kakangku meneh Pak Dimu Togo kaya Tejo Moyo. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya, iya. Wah, ngleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Teman-teman duran ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Heh, Karangkawi Dodaren tok ngurenang banyune bucek. Duangkalku memeko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep ngurdo Paripeksa karo Semar? Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggem aku saka batren kok iya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi papane wong neter kadek dayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kowe. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Mari bolot dewa ratu tumatur pas semari keparat kok Prabu menika kok muring-muring apa lah iki Bagong mau muni Bagong serobat muni muni piye kowe kowe tak tantang kok malah nyumbari bolot dewa iblis lanat lagi makler aku krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang disumbari karo ratu iblis Bagong nen wong mau muni tenan to mboten Bagong matur nek ora muni apa-apa senengane kok percaya karo Bagong lho kowe iki ya edan kok Bagong apa suwe lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ha nek ora ngono, ha sapa sing arep mungsu? Lho, lah kowe iki bengok-bengok iki mau apa? Wis mater to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mlek kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng ndi? Bagong bengok ngono aku kok nyeret ratu kae mau. Terus pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku kudu dadi digoleke mungsu karo Bagong. Ha iya. Lah ngopo nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok kowe ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eleng. Lho, wis tak dihapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho pemperkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapi dorong mboten ling Purwodaya. Kula wangsul. Bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan iki? Aku ini gimana? Aku ini ngomong apa-apa ya udah dipercaya mau aku kerep ngapusi ya terus kok bisa gampang udah dipercaya lho pancen cedih so ini kowe ini gawe masalah gawe masalah apa ya pak? Ratu kaya mesti ngamuk tantri mani ratu kaya sopo sing arep nandangi lho sopo aku udah ngopo-ngopo asing nyaret sopo lah rak tenan tuh malah ketiban awu anget aku alah rak masalah wong biasanya ya nesu-nesu ya Doro berku Doro apa? Sampai ini lilo nek Semar diboyong teng Pak Gedalun ora nek ora lilo ratu mau kudu mundur yo jauh khawatir kurung udah we ya ini we mengono we udah dipercaya Doro Janoko apa Bagong sampai ini ikhlas kehilangan Semar
nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iye, kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar, ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter pinter. Lah napa? Kula wis matur to. Kanugrahan niku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah, Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pagaralun kula njaluk Karang Kadempel kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung mergo ana menungso sing jeneng Gendro Suwarapati. Kok Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggunge aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal undhat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen, ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos yo Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak dereke baru kakangku jaluk pamit kok Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Terus enak-enak kapi enak kapi mendo wis Bagong kuwi aja omongan lho ora aku iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki lukir iya Bagong sampeyan wangun teng riki niki nah riki niki terus aku nang kene kowe ngopo to Mir bus ngarep moncar si cewek lain tuh di Nalindra lho gong orang yang ngarepin Nalindra oh iya lali aku Madirono prasas nge kayaknya tepung-tepung weh lah ketua Dharma Wanita ya kulo pasrahkan dateng jengan di Kondoro iya Semar aja khawatir mengko aku bakal gawe tentrem nitik dateng pasuryani pun Nalindra menikah nuwun sewu lho den mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora bain-bain. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku sing bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun Ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting. Wisma, iya ya. Kakang Semar ayu tak dherekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gantine pananggilan Lura Semar. Arsa nilaraken pendapi Karang Kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata Ngamarta eling-eling Nalindra ingkang wicaksana lair trusing batin katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa Ating Nata
katut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong konanggono magawe gelari rawang wang ngong mlebu lalatan karang kadempel ana satriya kandhet ngeyayat dringose ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendro Surapati aku tumenggung Sumbang Surodikjo tumenggung Sumbang Surodikjo ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Majanuku wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngasu ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong caidan aku Bagong ngopo-opo ayo takon ngopo we oh Bagong dasar para nyata pangkatmu apa lho RT Om ngerti kok geleleng ora. Weh, agawe KTP ora ana tanda tangane ngerti apa dadi? Aja sok nyempelake terus. Sapa weh? Sumbang Surodikjo. Sumbang Surodikjo ora nyumbang ora apa-apa. Sing buri dhewe sapa? Petruk, kakange Bane Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Kendro Surapati nggawa perjurit tokeh, Gong. Ora sawet lho, Tru. Tata-tata. Ndoro senjake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Soko pagralun kelakon rasa dadak mbok bantu weh ya saura-urane kula niku jejer putra bumi karang kajempel kula dilairake enten bumi karang kajempel nek nganti bumi wutah gete kula nggo jajakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya tru ya saura-urane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bakoh iki jendaya iki tru Aduh, golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkeh, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Betara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora usah kokian gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger karang kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Wah. Babu, babu. Wani karo sing tawet dene apamu. Ora mingkes karo tebak dene mungkin marganing patimu. Majo jangkah pengen dijung akhirat nyawamu, Pak. Oh!
Semar Badranaya Boyo men sirnakno Werkudara ah jebol jajamat ah. Oh. Mati we wae hut ah. Dolanan. Apa ta truk rene yo? Maksude? Nyamo. Sopo? Ngowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemek ngene lho, wis mamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Mun aku yo waton omong kok. Nyemek nyem ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing buri jenenge sapa? Sing buri. Aku Bagong. Mak. Nek. Anake nyemane. Anaknya mana? Kemari piye? Anaknya mana? Anake Semar e? Nyemar. Nah, rasa dinai e Semar. Oh, anake Semar. Nomor loro. Nyomet. Ini nama ni mana? Nomor papat. Telu. Telu. Nama telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong ngamur atau apa?
Wah, bolongan irung kecilin ter. Kowe sapa? Anakku. Numengung. Ani anik mah. Hah? Numengung ani anik mah. Sapa itu? Tulis, tulis, tulis. Nih, nempatnya. Tumenggung panigas rekmo. Walah, tukang cukur tuh gue. Nunganyukun dan matos. Nunganyukun dan matos. Nunganyukun dan matos. Nunganyukun dan matos. Iki-iki miso-miso atau Pak Dera dong. Dati adera loro hati. Ayo. Gue mau ngerti orang dunia kebiye. Tukang cukur dan matos ini. Hah? Hah? Wah, setan nih. Oh, lewat nesu keri kok kira. Hah? Amat. Ada kantor kantor ini nak maju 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 dengan maju mana tambah yang nak tinggal apa ni? Tulis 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 tu kau mangat. Maju maju kau mangat tu tulis tulis tu kau bangun dan dah lemah. Aku radong eh, man, man, oh Semar biye. Mohon doa saya ni, ninyong ini. Tak lencong, ninyong, nak ninyong makanan. Aku dong nek iki dong aku. Oleh lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki gene paham lho ta. Emang dengan ini bondo tangane lincung iki le. Bondo yen yo Prabu ginnanya namanya namanya. Sapa? Prabu ginnanya namanya namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo. Eh tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu ginnanya namanya. Gendro suara mati gendro suara mati aku untuk Pak Bunga ah mundur mundur udah level udah level udah level iya aku nemu ngomong ere mundur mundur wah aku perlu ewa tunda sih ya terus ojo. Aku dinaik ke kere ojo sabar aku mesak lagi loh ini kita ikut yang ini nyanyi apa aku jadi menyak. Kuning op minut, kuning op menang, kuning op mat, yoning pak paranan. Ini ramai ni macam mana tu? Ini orang yang mundur, rakan tinjau ngakirat nyawa mudi lagi. Tanya ngaku ngamelan. Kecil. Aku ni selak mumet eh. Mumet ngobong, mumet kurang ngak suara naik yang macam mana. Buat modar buat man. Jadi apa itu? Aji gue ya. Ojo, udah mau mati gimana ini? Oh, dapat tiru demet. Oh, jowes. Lure. Proto, mas satu menggong ya. Ayo. Coba teh, mis. Lumayan ini. Ya, itu solo gong nuwi jubui sandangan ini wong sing mati. Ah, sudah urusan. Amungso. Jowes. Kacau ya lumayan. Waduh, gede banget. Saya di sekeng. Bencoro kuno di sekeng. Bangane ra ganti. JT mene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan garang iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ah wis mati wis ora krasa. Lho, mbakune maut-maut kok. Tak kungkep kowe mau lintingen mah. Yo kon linting sing aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disemat. Rong semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, amos ramrata to, jaya merata ing pangen to. Thank you.
Sawa panengah Pandhu Raden Janaka Raden Janaka dasar purya Prabu Gendro Surapati ayo baliyo aja ngarep-arep iso mboyong marang Kakang Semar yen Janaka isih cetha pocapane isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi mboyong Kakang wah kelakon pendang kamu Parade. Edan. Sedaya panjen wong pilih tanding wong-wong Amarta ning apa dikira Prabu Gendro Surapati mundur tekan semene Raden Janaka kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang ora ngletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong lebeke pakuncaran tunggale lak golekane garyani. Gagah gedhe dhuwur. Sumbaka prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adhimu Janaka. Prajurit lebokke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula gigiduh raos sing manah kula dupi sakathahing para kawula karang kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun mboten gadahi kekiyatan
sarah mungguing lautan wastro lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula atur yamung kasih dhateng gesangipun Puntadewa. Wah. Nadyan kondang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong laleboke paku jaran dina iki. Terus naik lagi dengan Allah. Ngadrak ke tiwasan. Sinuun. Lepatipun yang ngabdi nyuntar dawat itu. Ya, ini dengan Allah. Aduh kan ke tiwasan. Nah, wadah lepatipun angkir kena bojo antar kena siwa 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 punter. Kau kita tako ni malah nangis ibu ya. Berkuat hati kula-kula badan kuat dana. Udah kuat nyumur upi kahanan situ mati. Kahanan Allah. Prabu Gendro Suropati majeng wonten ing pabaran Candra Janaka sing metuke. Yo, Janaka sing metuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendro Suropati diajar kalih Ndara Janaka. Lha Prabu Gendro Suropati. Ana ra wayahe lan ajare. Apa? Lan apa? Prabu Gendro Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumprok terus diboyong kare prajurit pagrahlon Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumprok gawa kare prajurit pagrahlon niki pun entek sinuwun Dharma Kusuma diboyong. Wah iblis anak ngukung karepe dhewe kowe mboyongi para padhaya nata mantura Prabu Puntadewa babarno pisan lekane kapingku. Noto Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikala. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kaya kilat kesit pindho tadit lambaing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendro Suropati bilih sanuta Mandura Prabu Baladewa badhiripun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Semaning jajalan cekurtaning bawana iblis anak. Wah nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring wong jireng ketek wedi mati. Ayo tandi ana bola dewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis dengarku ngopo? Sapa sing mati truk ndasmu. Ku nangis kaya kepatan e kowe. Weh, ana bratan, bratan-bratan. Eh sapa ya, truk? Kowe kangi, kowe tak kan dadi mengko mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang, mangke riyen, mangke riyen. Sampean durung krasa. Durung krasa.
kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macake. Ono apa, Petro? Niki nun sewu lho. Mangnyawang pasuryan sampean. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ono macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Neng sampeyan Ndoro, wah mati aku Petro kan. Mati aku. Wah mati aku Petro, Petro. Waduh aku kira tuku dadi macan ngene iki piye? Ora iya ora ngerti kaya. Tawake ning sirkus wae. Payu lareng lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Wah, lan piye Petro kan aku tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirange pon. Nggo kula jareke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono, Semar mati aku. Maru. Aduh Semar mati aku. Semar, Semar aku mati aku, kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar, nggih kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendro Suwarapati. Pancen darbi niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok tadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandelin aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendro Suwarapati. Yo. Ha. Nek sampeyan kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi ngene, mang goleki. Gendro Suwarapati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, ah sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, anggenipun slaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Ha wis senengane kok mesake lho kok Ndara Baladewa lho. Sampean mang budi daya. Nek sampean gelem budi daya mesthine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Menditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi mar. Aku kuwi biasane ngetutke satriya iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetutke aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso ngletak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng kono nek ketemu macan wedok ora dibledhe. Gus. Aku anggapke macan apa? Eh, sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya, Tru. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kaya. Engga kula dereke goleki Ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye Pak? Kowe serasah ngurusi karo aku utawa aku mbangane kowe? Ngerti aku mbangane kowe. Wis ana do mangkat, ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya Pak. Ben panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing emas kita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petro nolo gareng dijak Bagong macan iki turno. Nggih Pak, ngesaken dawuh. Aja pati-pati mandeli do ngentutke nek durung ketemu karo Prabu darane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngesaken dawuh. Ya Jan yo. Lho. Aku iki Baladewa, ane macane. Ora sudi kon basa.
ora gelem rarantangoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya terus. Heeh. Ya Can yo. Ya ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakaremu. Petro melu aku. Nggih, kula dereke. Gareng nanti, mengke nak tekan riki, pun kula dereke ning ora usah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau kedak ketemu karo Prabu Gendro Surapati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta nenutuh perang panguasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sanghyang para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang saringmo kelawan Semar ingkang sejati. Koten mrayetno semoriris semoriris seko palit titiyone ngung titiyone kandayane trisanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak pujo. Kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe nengok kene wae engko nek ana Nalindra sing tekan kene. Apa sing didhawuhke kowe manut, kowe sendika, ya. Wis ngono wae tak tinggal neng kene ah, aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku. Aja ganti gawe gelane. Gendro Surapati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar. Wis ora bakal iso nglawat kowe ora iso bakal bongo. Wiranganing para Nalindra para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya. Thank you.
soto laruto saking kudo sang guru kulo yen amoto so sang sri manjing telenging makun jaran sang yo pandu naliko semanten latihan oto ing amarto miwah satro ing jodi patir latihan berkudoro datang saged anggelawat amung pasrah datang kepesening kudat kucap lambaing sardulo Kendel dara, kok kendel den? Kok mandek nenten apa dara? Nuluk garing. Wonten dawuh Petro, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng member. Wong nyatane iku ora nggunakake permono jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki meng wujute ngono bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku Para Pandhawa. Ingin dikunjoro dening Prabu Gendro Suropati. Belo, napa nggih? Iki ngarep iki Pak Kunjar. Walah, syukur-syukur Ndara, wah, pamane ajeng bali kaya wingi uni, Den. Sigra cancut Aliwanda Sang Sardulo. Nalika semanten arsa ngluwari Sangya Para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendro Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran ben tebak dening Sardulo satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala Sardulo bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ing ngrayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun, Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawah sami-sami. Jernyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud mateng gega utawi wujud Sardulo saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari Sangya Para Pandhawa. Wah, dalah. Jawa ta paring kepadhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jan lemah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Indorowati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau kula nilar Karang Kadempel sebab yopo inggih krana martos bilih kula kan Para Pandhawa mboten badhe kiyat nandingi Prabu Gendro Suropati samangke kula tut wontat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning Para Pandhawa ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang sinuwun Darawati kali kula ing kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut. Niki ajeng kula rampungi kali Dara. Sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng.
pun dadi macan mengene dadi jeleng malah ngerti. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kleket tutke karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepuro-puro tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti ya mawak dual nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane Ndara. Soko regemen aku nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh dalah aku ngaturke panuwun gendro swara pati nggone bisa ngaturake Semar nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana nggonku usuhe ora mangan daging menungso dadah tolo mongso. Karepe dhewe la kok dadi meng apus-apus ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping Lombok abang. Wah iki meng Semar pucat wae ampiak awur-awur legane. Boten kalian sinuwun Ndrawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sanghyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan kakak? Kesuwene Pak. Niku wis wah pinten-pinten abad. Oh, sampeyan riyen dalang to, Gus? Aku Semar muni gelar wayang kulit barang Petro minggato kowe antil mudar Gong Ndara Kresna iki buna dalang kok ora tau nampa corekan diapurmu minggita ngono kono mundur no minggita minggota piye omong kesusu kok riyen kula dadi panjak sampean jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ali panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunge awake Bathara Kala kemutan to ha niki nek mboten manjing kaya ngenten melih jagat iki ajeng dikakai ali Bathara Kala kowe ladar. Ah!
Pandra Tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah Bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati aja ngawu gawar ngawur aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangan kanthi permana jati Lho sapa kowe ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah ana ing papan pelenggan suci ana ing papaning Nata Ndarawati nanging aja nyawang Nata Ndarawatine nanging Wisnune ing lenggah ning kene sambung rapete apa lho Kala apa kowe lali kowe lali kowe mesti kelingan karo Kiai Dalang Kandha Buwana dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ingkang nalika semana ngayom marang aku iya apa kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu ya kuwi unine caraka balik apa kira-kira kowe arwani karo Dalang Kandha Buwana demen mati kobong dening tanganku ah mati Allah ya ida nanti lego Dalang Kandha Buwana Dalang kok jenenge Saru lho Saru piye Dalang Kandha Buwana Wis ngomongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ra apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah. Kala kowe aja nyebar angkara murka ana ing jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Sumen. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titen ana. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ae. Oh. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggoda pangrencana nyawiji kali Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapak mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki kok nganggo mangan ora, Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Kuwi senengane ngono iki lho. Ah. Lah sak teruse piye? Ah niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngaso, mangaso. Kula sing ngrampung iki lho. Ah. Iblis anak wah Semar ngapusi karo aku clorong Candrawira yang jeblok jajamu barat wah ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane. Ini, ini amang ini. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wes ono iki Semar ki meng ngene iki. Terus sakane tak ndung ta. Iki panas ya melu terus dicekel eh diantenan.
panai sapa ya, Mak? Panai. Gendro Suropati. Panai iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngulet-ngulet dhewe. Masa? Meluk kaya panah kowe, Pak. Panahku ora cekel ngulet-ngulet ngono. Jiwab yo. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemku? Ha iya. Tenan asli aku yo ndek panah ning ora semono kuwi. Kowe aja semingkir, kowe aja semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja, Pak, we. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei, minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir, minggir. Kakrokane iblis lanak. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone iki. Piye? Kowe ndombane karo anakmu, anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun teda, Kakang. Nek ra ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok wae piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Galake papat. Tangane papat sih di loro sedakep. Loro kumrembyak. Wah, wong ndak-ndake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok wong loro-loro beres lho, Pak kuwi. Meneng kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono wae piye? Inggih, Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak suwanke Sang Hyang Padha Wenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun suwanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iso, Pak. Suku ki ngomong wae kono minggatno. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti-ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan karo Asih kowe. Asih Prana iso Sang Hyang Padha Wenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pangestanana ndaraku supaya lancar rancak gone mbangun negara Ngamarta kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lair kelawan batin. Iya kana dambayo inggih Kyai Semar. Waduh kalau sing duwe panah nah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Kowe ngapusi karo aku. Aku mung tok wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyong enak. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyahane Ubas Kala titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulis Sang Prabu Gendro Surawati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Kapora. Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Ngentep kene iki ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Lah. Sap-sap. Wah, bungai Semar. Edan ana. Iki ora tak kaco. Wah, ngri kok terus-terus kowe iki
kapok ora toto durga. Inggih kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku pendowo iki karo mung ki piye? Kapok ora. Apa orang we? Kandhan-kandhanane kok senengane Bagong. Blegegeg ugeg sadule to. Me. Kampung ora beto-beto nekat kabeh, nekat kabeh. Gong eh bojomu rene lho. Mama. Dus. Waduh to ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu dak bali. Inggih. Sing pincak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremane ning kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Kyai Semar. Gembal manyar-manyar juk ning dungkul wono tetelas sastati wono. Lah kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadya pola ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Aku siapa? Aku Durna bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci maning saka aku. Apa-apa saka mereka kowe saka aku. Karuane karo aku. Karuane karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ambal tak jaluk-jaluk. Karuane karo Bagan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe siapa? Bapak Durna. Karuane karo aku. Mboten mundur. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo mundur. Petro Kandang Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Lebai kodang mengkari jen kok entek-entek ke waktu ini ki selak kesel dulu berkudurnya digong tak juga dulu berkudurnya kok dijuga orang-orang ngono ndak orang rampung-rampung arso madang hejagat mikir iya iya tumungo-mungo paneng sapu jajeng ukir marebak bang sumirat keneng soroteng surya megolan gunung gunung malah dadak ngebis aku kena angine ndara werku ndara. Thank you.
ilak pepeteng sing ngelamuk enten Karang Kadempel enten negari Ngamarto yo Semar awi den dipun wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinayangan ning Gusti lan binerkan dening panguwasaning Dat Kang Purbengdat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula nahi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur pas derekan menika ndara. Oh,